Ya tantang neodium. Yo. Milih sing enteng. Enteng ta. Ya karonyong. Ejen, yo ke konten. Dangkat dhewe sangar. Piyu. Woi ada temen, kene. Gulung kabel. Ayo bongkar. Kabel speaker dong. Video dong. Kita cari AdSense, guys. Oke. Di proses bongkar sound the ship. Ini tarik kabel hitam gede. Iya, mono itu. Enggak lah, aku ini yang rono. Lepasnya rono. Piyo, coba buat. Kabel ruwet, guys. Sik jemoblok tarik ibu ya. Kadi kene bae gomono. Ngono-ngono munggah salon apa nyepote. Sisa-sisa. Oke. Okay. Aksesoris sudah dicabut. Mata kubet. Jangan saya copot. Tali ne. Toradus. Putih-putih ye ditarik se. Wis. Aja kiye kene. Wis. Endi? Oh, tak kencengake. Ku kenceng. Oke. Nah, kan wis tarik. Loh. Loh. Tangan kiwa. Tangan. Kesempitnya soalnya bulu.
Skater. Skater balike ora iso nyopot. Lek kuwi ucul. Terbali cepet sih lu. Ora. Ya wingi areng koncoku sing wingi nang ender karo dhewe ya. Tiboke. Yang 10 iya, pas bongkaran nang kono. Kaya. Iya, brewok kan ate geretan. Iya. Lawang men gampang jarene tukang boke nyongan tok ra. Oh, dadi siji opan dadi. Wah. Tong biyen karo kowe wis tau ngangkat piye, Bu? Iya, ta, wis tau ngangkat. Beda grill tok kayane. Zaman durung tak gawe wae. Iya, sip. Hitam. Oh, bisane. Heeh. Langkat ya? Ora. Kenapa nyem malah ora langkat? Tamane kuwi durung, nyong ra durung. Masa ora nyandak. Pancik po timbang tibo. Ni ben ndas loro soalé. Karo larak iki. Tekan opo? Ngene. Nggawa motor, Pak. Dul. Apa sih kowe sok-sok mogok? Gila. Ya tantang neodium. Yo. Milih sing enteng. Iya, karo nyong. Ejen, ayo ke konten. Jangkat dhewe sangar. Piyu. Woi, ada temen. Kene. Ngon kursi. Kuwi wonge ngon geser wae ra. Jare ngon noto kene. Iya kono. Iya ngisor. Lep. Ini sarake kerdus apa ya? Apa ora usah? Teng tereng. Ayo kurang satu lagi. Kayak puluhin guys. Ada satu hal ini cili kayak gitu. Wih, bok wih anteng. Ayo, masuk YouTube. Masuk YouTube.
kentang tau ya. Piyo. Gampang. Hei, aja tibok kira larang. Masa wis nangis arti boy piye. Kalem. Kamera aku nyong kameramen nyong prainya. Bingung, rata ngangkat sen bingung. Jekelane ngisor aja dhuwur. Jen jero. Disele lur, dudu sing mogokan. Disele dudu diseledi. Jadi gak ada konten oglek-oglek. Oke. Tinggal power-power. Tak cabuti. Apa sih? Wah lah lah lah, pinter ngelurunnya yang enteng. Yang lu enteng mana lah? Kudu ya nyang, para menangke nih. Wih bosnya kayak diesel ya. Ini dewe mana ya? Sangar-sangar. Gini rapone switching apa? Keter keter balik ya. Belaknya buatan ya. Manjang om. Kurang miring mundur maning. Oke, masuk lukan sing power mau. Oke, 10 power 10 ampere sambel radoyan aku ngentane matang biasanya yang guys rado matang kuning. Wes lah, ber.